Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula selaku tuan rumah badhe ngucapaken matur sembah nuwun sampun dugi wonten slametan niki. Kula niki slametane badhe nyelameti yoga kula ingkang nami Bayu Raditya. Semoga niki soalnya badhe wonten Jogja luar kota. Nggih, sakmonten monggo dianupun. Niki kula mboten saged ngucap lama-lama. Kula aturaken ten Bapak Randy selaku pembawa acara. Nggih, Pak monggo. Nggih, matur nuwun kepada Bapak Presiden. Nggih. Mengomongkan di kuali. Nggih, niki kula selaku pembawa acara atas mewakili Bapak Presiden mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami sambutan selanjutnya Bapak Isu keluarga kami ucapkan. Saderenge waduh sambutane angsal Bapak Randy. Niki wau napa saya Nyelameti yoga kula badhe ten luar kota. sinten namine? Bayu Raditya. Nggih, semoga Mas Bayu Raditya niki sampai tujuan. Amin. Wangsul betul peci kata. Amin. Apa itu saya? Pun cekap semanten. Pun cekap semanten. Nggih. Dilanjut sinten iki? Pak Nok. Nggih.